Halo guys, oke lagi mangan madang siang. Ini lontong, gorengan dicampur merapatnya pedes guys. Munculke kolok gedang. Monggo. Lontong. Gorengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sambal pecelnya merosok. Iya, aku tak coba. Menune akeh, ana pindang tetel, botok, luban, ana gedang. Warungnya nang pinggir dalan, arah Jalan Raya Wonopringgo. Ngon sebelah lore Kacitati, ngerti Kacitati? Podo nyong ora ngerti. Mangan maneh, guys. Pekawangan muncul. Regane bersahabat. Rakyat rasane ngerat. Piye? Harga rakyat rasane ngerat. Hargane merakyat, rasane ningkrat. Sing mangan ratu. Enggak. Tonton videonya sampai kantek ya. Ojo lalen subscribe, like, karo komen nang isor kiye ya. Yang gawe videonya men semlorot terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tambah semangat. Tambah ngelik. Tidak.